Kuanipun Gusti ingkang kinasih, pripun kabare? Mugi sedaya sami sae wonten ing pangreksanipun Gusti. Ing wekdal-wekdal menika sinaosa kathah perkawis ingkang awrat mirunggan gegayutan kalian wabah corona. Tidak semua orang pesimis. Boten sedaya tiyang menika putus asa. Pranyata wonten seperangan tiyang malah karana kawontenan ingkang kepepet karena keadaan yang mendesak, justru malah membuat mereka semakin optimis. Nggih, contonipun kathah wonten ingkang karana kelangkaan alat APD, wonten tenaga medis ingkang ngangge jas hujan. Wonten ingkang karana kelangkaan masker rikala semanten, lajeng wonten seperangan tiyang ngginakaken kaos kangge nutupi nggih supados berfungsi kados dene masker. Dados kagunganipun Gusti ingkang kinasih, ternyata melalui hal-hal yang menekan toh tetap membuat beberapa orang itu tetap optimis, tidak putus asa. Malah menawi dipun wastani menika trep menawi wonten istilah the power of kepepet. Jadi ada kekuatan, ada inovasi yang baru, ada kreasi yang baru malah ketika berada di dalam tekanan. Kanthi mekaten Bapak Ibu agunipun Gusti ingkang kinasih, ing wekdal menika kita sinau saking pangandikanipun Gusti saking Jabur Mazmur 151 sekawan. Anggitane Prabu Daud. Pinujiya Pangeran Yahweh peparangku kang mulang perang, tanganku ngladi tarung drijiku. Kagunganipun Gusti ingkang kinasih, dados waosan kita menika perangan saking perjalanan kisah Daud yang diungkapkan melalui pemazmur. Gambaran wonten ing gesangipun ingkang sepisan wonten ing ayat sepisan kawula waosaken malih, pinujiya Pangeran Yahweh peparangku kang mulang perang, tanganku ngladi tarung drijiku. Dados ingkang sepisan apa yang diungkapkan Prabu Daud melalui tekanan kehidupan, melalui persoalan kehidupannya, wonten ing mriku dipun pahami bilih Gusti Allah menika ngladi. Dados persoalan kehidupan yang dialami itu dipahami sebagai cara yang dipakai oleh Tuhan untuk mengajar, untuk melatih kangge mucal, kangge ngladi satemah Daud tansaya prigel anggenipun perantasi persoalan wonten ing gesangipun. Rikala alit karana pangen wonten ing wono dadosaken Sang Prabu Daud prigel anggenipun ngusir kewan-kewan ingkang galak rikala semanten, lan pengalaman menika ingkang dadosaken Daud menika nggadahi kewantunan, keberanian ketika menghadapi Goliat. Mboten namung menika, perjalanan setelah mengalahkan Goliat, perjalanan ketika sudah berada di istana menjadi bagian dari kerajaan Saul, wonten perkawis-perkawis ingkang menekan rikala Saul menika mulai iri hati kaliyan Daud. Tekanan-tekanan, cobaan, tantangan bertubi-tubi ning sepisan malih kados kawula aturaken. Itu dipahami bahwa Allah sedang mengajar Daud. Kalau wangsuli malih, kang mulang perang tanganku, kang gladi tarung drijiku. Lajeng ingkang kaping kalih wonten ing ayat kalih, kang dadi pangaubanku lan bebetengku, kutaku kang santosa lan kang luari aku, tetamengku sarta papan pangusenku. Kagunganipun Gusti ingkang kinasih, keberhasilan, kemenangan di dalam perang ternyata pranyata menika mboten gumantung kalian sepinten prigelipun tiyang menika ngginakaken pedang,
bukan semata-mata bergantung kepada kepiawaian orang menggunakan pedang, juga bukan semata-mata bergantung kepada kelihayan orang untuk menghindar dari serangan. Nanging pranyata wonten seperangan ingkang dadosaken slamet wilujeng menika ugi karana perlengkapan ingkang kasebat tameng. Ya, menawi zaman sewau tiyang ingkang prajurit ingkang maju perang menika nganggo pakaian pangagem menika berupa pakaian dari besi atau dari baja ingkang tujuanipun untuk melindungi serangan yang tidak terduga. Mekaten ugi mbeta tameng. Lajeng wonten ing seperangan ugi wonten ing kitha-kitha itu membuat kubu pertahanan yang berupa benteng. Menawi zaman modern tiang-tiang ingkang bertugas nggih wonten ing medan nggih wonten ing peperangan wonten ing tugas-tugas khusus menika polisi menika ngginakaken rompi anti peluru. Dados kados kala aturaken kala wau, keselamatan kawilujengan menika bukan semata-mata tergantung kepada kepiawaian seseorang memainkan senjata atau pedang, nanging ugi perisai benteng menika ugi dados perkawis ugi ingkang penting ingkang saged mitulungi tiyang menika saking serangan. Lan wonten ing mriki ngakeni Sang Prabu Dawud bilih Allah menika kang jumeneng dados benteng, Allah yang berdiri sebagai perisai, Allah yang berdiri sebagai tameng. Satemah Sang Daud ngalami kawilujengan menika karana Gusti Allah ingkang dados tetamengipun. Kula lan panjenengan saged bayangaken bilih menawi wonten ing film-film nggih tiyang ingkang berusaha menghindar saking serangan peluru nggih menghindar ngoten nggih, tapi kita tidak tahu, orang tersebut tidak tahu ada peluru, ada serangan-serangan yang luput mungkin saja dari perhatian, dari kepandaiannya untuk menghindar. Kanthi mekaten menika dipun pahami nggih bilih wonten perkawis-perkawis ingkang saged kita prantasi piyambak, nanging wonten perkawis-perkawis ingkang secara kamanungsan kula lan panjenengan menika winates terbatas, tetapi kita percaya Allah yang berdiri sebagai tameng, Allah yang berdiri sebagai perisai. Kita bisa membayangkan Bapak Ibu dan Saudara, ketika kita berada di dalam serangan bertubi-tubi, bahkan kita tidak mampu untuk menangkis semua, tetapi Allah merangkul kita, Dia mendekap kita, Dia berdiri mendekap kita, mendekati kita, merangkul kita sebagai perisai, sebagai tameng. Itulah yang pada akhirnya menyelamatkan Daud. Dan itu menjadi pelajaran bagi kita semua Bapak Ibu dan Saudara. Jadi yang pertama yang sepisan kalau wau, keadaan yang menekan jangan terlalu cepat dipahami, itu pada akhirnya menjadi keputusasaan. Tetapi justru itu dipakai Allah. Persoalan, tantangan, tekanan dipakai Allah untuk mengajar kita. Kaagem Gusti Allah mucal kita, ngladi kita, satemah kula lan panjenengan dados pribadi-pribadi ingkang linangkung kiat, tidak mudah putus asa. The power of kepepet, ada kekuatan di dalam tekanan karena kita memahami Allah sedang mengajar kita semua. Lalu yang kedua, kula lan panjenengan pitados ngakeni bilih Gusti menika ingkang dados tetameng kula lan panjenengan. Kanthi mengkaten monggo wonten ing gesang kita ampun ajrih tetep lumampah ngadepi tantangan persoalan ingkang wonten. Kita pitados Gusti ingkang ngreksa, Gusti ingkang mitulungi, Gusti ingkang tansah nyarengi kula lan panjenengan, temang kula lan panjenengan pikantuk kawilujengan. Haleluya. Amin.